maut kang katrajang wadya bala ing Maespati Rajana Patus Wanda apa Ki Petruk kapok Ki Petruk kapok Ki Petruk kapok terus samudare wae Ki Petruk kapok Ki Petruk Ki Petruk aku ora ngapa-ngapane kok wedhus iki ora ngomong bene men apa ayo kowe sambato kowe budi yo aku rumangsane kleru rumangsane luput Ki Petruk apa ora eling wong urip iki nandur ngunduh utang nyaur nyilih balekake sing dandake bakal ngenggo yen kowe tumindak kabecikan bakal cinadangan kasuwargan sewadine tumindak nista durhaka neraka nggenmu mudheng kowe dadi ratu iki dudu mujudake bebungah nanging amanah kudu tanggung jawab sak wutuhe bab tata titi tentreming negara ngerti Jaya Sentika kowe nggih Ki ngertos kurang tata lha mertobat tenan ora nggih kula mertobat wong rumaos sing krentu Ki Petruk jan kok tutuk-tutuk nang nggih ngumbar kamur kan do takon dosa konan Petruk dadi gawe tak kei urip men kowe gelem tobat nggih matur suwun Ki Petruk Sarta pawana dengrano Gresing karasaning suntening kanyut Manis liring raga Gusti Iki sapa dampyak-dampyak Kula nuwun sewu Ki Petruk menawi ndangu dumateng kula menika lurah-lurah ing Kukuban Raji Tengara. Jenengmu sapa lurah-lurah iki? Nami kula Punja Sikon, kula Punja Mata. Kula pun Darma Setu, kula pun Darma Jeruk. Sik to. Ngarep dhewe sapa? Nami kula Punja Sikon. Mburine. Nami kula Punja Mata. Terus mburine? Nami kula pun Darma Setu. Darma Setu mburi dhewe kula Darma Jeruk. Aku nang Loji Tengara entuk bahan akeh, Truk. Kene nggen dagelan jebul. Josikon wonten dawuh. Jamata wonten dawuh. Darma Setu wonten dawuh. Darma Jeruk wonten dawuh. Yo. Apa ta, Kang? Ora ngerti kowe SD mundhak. Lha napa iki para Darma lan para Seja iki? Kula ngaturaken panuwun tinijeng andika weh katentreman dumateng negari kula pun Loji Tengara mriki. Dinten samangke Prabu Jaya Sentika sampun lengser saking keprabon ateges dampar kraton ing dados ratu wonten ing negari kula mriki suwung. Gandeng jengandika Ki Petruk ingkang saged nentremaken dumateng swasana
paduka ingkang dipun pilih dening para lurah-lurah lan lapisaning kawula dasih kinen dados ratu wonten ing negari Loji Tengara. Kose to? Aku ki labuh kanthi tulus ora ngarep-ngarep dadi ratu nang kene. Sawise negara kene iki tentrem ya golek ratu pilihan manut apa kang dadi pandheriting kawula dasih. Kersa mboten kersa pandheriting kawula dasih suwarane namung dika ingkang kedah dados ratu wonten ing Loji Tengara. Nggih Ki Petruk. Dharma Setu, Dharma Dewa ayo. Durut kong makuru kongso teteka yabo tulok para panjrite kurang gesti para kata ingkang twaca layu sabet Om Dewan Kala Ludra Mas Batek Raja Dewaku ana pawongan Nyolowadi ngadeg ngayer-ayer tangane malang kadyak kowe menungsa apa kewan. Iya Mas. Pripun? Kowe menungsa apa kewan? Apa enek kewan sarungan? Menungsa wae. Dek jarikmu kaya sekak. Ngene iki jenenge poleng, goblok. Sopo? Iki lurah saka Pecukilan. Sang pencerah. Jenengku Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Ya. Mburi dhewe wis sapa? Bokong. Kowe kuwi sapa? Takon karo aku jenengku. Nek kudu gelem nerokne aku lho lek takon aku. Ya tak terokne. Bagong. Yo Mas Gendruk. Yo Mas Gendruk. Yo Mas Kentruk. Yo Mas Kentruk. Yo Mas mburiku ki antemen. Yo Mas mburiku ki antemen. Lah mbok iya. Ngono carane golek baten, Truk. Aja nggege perkara to, Gong. Engko sik to iki dirembug sing apik. Lah nuwun sewu iki sapa iki wadyabala kok ngendi? Melek om mripatmu jerengen gobokmu. Iki pepatih saka negara Loji Tengara Kesete Sinun Prabu Jaya Sentika. Jenengku Detya Kalawapatih Yaksa Dahuru. Yaksa Dahuru. Mburine kuwi sapa? Pangkatku Temenggung, jenengku Sudirgapati. Sudirgapati. Mburine? Aku ya Temenggung. Jenengku Alap-alap Samber Nyawa. Piyo.
Mburi dhewe sapa? Takon karo aku, jenengku Darwin. Sapa kuwi? Jenengku Darwin. Masa wong jenenge Darwin? Iya. Kuwi jeneng karapane maratuaku. Lho kok iso? Mergo aku mbiyen rabi rung cekel gawe, mula maratuaku len jenenge aku Darwin. Mergo isaku lagi dahar karo kanca-kancane. Mosok to. Iso kaya ngono. Darwin. Wah. Dan to anyar ya wae. Dapurmu no. Ya pancen para nyata. Waduh, luk-lukane kok apik. Wah, jan. Refill sak bungkus kuwi. Rasa kenyih kowe. Iki 1.250.000. Iki 750. Iki 750. Mburi dhewe iki 250. Wis remuk ndek kowe. Ana wigati apa kowe prapta ning negara Loji Tengara kene, Pedro? Ngene, nuwun sewu. Bab iki prayoga ayo dirembuk sing apik-apikan wae. Bloko suta, blak kotang terus terang. Tekaku kene iki ora saka prentuling atiku dhewe nanging nampa penjeriting sagung kawula dasih sakukuban Loji Tengara. Jare ratumu ki hambek angkara murka adigang adigung adiguna. Ya ngono apa piye? Kowe urusane negaraku, kowe wong jaban rangkah rasah melu campur. Oh sik, nuwun sewu. Sing jenenge ratu iki kewajibane ngayomi marang sagung para kawula. Lah kok malah nyiksa ngidek-ngidek para kawula kuwi jenenge panguwasa kinarya gada. Mula Petruk Prapta marang Loji Tengara kene sing wigati bakal ayuh nganti para sentana praja lan kowe patih Loji Tengara lan ratumu pisan ayuh tumindak manut dharmane dhewe-dhewe. Pangarsa praja iki kewajibane ngayemi marang para kawula dasih. Dadi para pangarsa praja ki duwe kewajiban ya kuwi sugih kepinteran, sugih kadigdayan lan sugih lelabuhan utama. Sing tegese kabeh mau kanggo srana memayu hayuning bawana. Ngono. Tegese memayu hayune bawana gawe katentreman ya sak kadaring laku sak gaduking nalar. Gandeng kowe dadi panguwasa praja gawe ya katentreman ana sak jroning negaramu. Mula kang mangkono tumindakmu sing ala ki buangen adoh ayo nindakke pakarti becik menggung cekelen cerewet ae. Udo muntap ler kinatap duka yayah sinepe cocobang mawingo-wingo wangis tak takoni apa wis kakean utangmu ning bank cetha kowe mlebu ning Loji Tengara padha karo sulung mlebu geni. Kula marani gepuk. Kowe anguk-anguk ana neraka jahanam. Wani nuturi wani ngilingke karo para sentana praja Loji Tengara. Kepinteran kowe. Apa kira-kira rangkep nyawamu? Apa kira-kira kowe wani ndilak wesi abang, ngegel wesi giget. Ngentel lagi. Yang tak pringkai kali becik. Minggat tombong nyawamu roncak saka ragamu. Cewek lambene. Piye kowe mau? Kowe tak ngerti lek utangku ning bank akeh.
Piye to, Gong? Sing genah to, Gong? Lho nyebut-nyebut aku mak teratap malah eling utang ning omah. Kowe minggat piye aku nindakake bener. Ngendel-ngendelke kowe. Kowe peh dadi panguwasa sak gelemmu dhewe, ora eling kowe biyen iso dadi pangarsa praja, wakile para kawula dase mangkatmu ya saka wong cilik. Hah? Mbok eling kowe biyen nalika arep ndadek-ndadekne awakmu dadi pangarsa praja. Angger wong ning desa kok dumi kaos. Nganti anakku kaose enek 10 iki gambare beda kabeh. Bareng saiki wis dadi panguwasa kudune makili apa kan dadi panjaluke para kawula dasih ning nyatane tumindakmu suwiyah kaya ngono kuwi. Apa ora eling wong nandur iki ngunduh salak. Ya iki salak iki to kowe nandur ngunduh tok lho. Kowe Bakong? Iya, aku Bakong. Kowe Truk. Lah piye? Aku ora ono. Marai wong perang kae lho. Amuk Suramrata Jayamrata. Amuk Suramrata Jayamrata. Imbang-imbangen padha. Imbang-imbangen padha. Sayuta mara sakete uri. Sayuta mara sakete uri. Ora bakal gigrek pulku saomba. Ora bakal gigrek pulku saomba. Lapurmu ora bejaji. Lapurmu ora bejaji. Tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu kaya raiku. Malah elek kowe iki. Mosok kaya tungkak aku. Lho ngene gen saya ngesin lho, Bang. Sing duwe kudu ae ku ya. Ora idep. Legan golek momongan bupunuk golek pasangan merangi tatan Graciawu. Tingkes dadi batak ketiban tangane Begawan Anoman hilang nyawamu. Matur suwun anggenipun sampun paring pedamelan dumateng kula. Napa ta? Anggen niki wau. Gelo apa piye? Mboten perkara gelo. Ning kudune yen arepe gawe cara ngeten niki sak wayah-wayah tantang-tantangan kula ngantem ngoten niku disetel dhisik. Engko aku lek sing ngene ngucap ning ngene kowe metu ngoten. Ora terus mak celebung muni tiban tangane Begawan Anoman mati. Lah kula sing geragapan. Eman kowe tanganmu kok ngantemi musuh. Mboten perkara eman tangan kula ngantem musuh. Ning eman anggen kula nglinting mbako mawut-mawut tembakone. Abon mbako kowe karo ngayahi Darma. Darma Sentun. Wah iya. Ndang maju kono wani apa ora wani aja wedi-wedian wedi aja wani-wani. Lah sampean kaya kudune melu perang. Iya perang ya perang. Wani ae. Karo sapa ae wani? Lah ratune aku ya wani. Kalih Prabu Jaya Sentika wani. Wani karo bojone ya wani. Bojone ndak bojone barang. Aja nganti pegat ing kaprayenan lho, Man. Duga-duga digawa. Nggih. Lajeng kayung kekono Rama Dayapati Sopo iki kethek putih. Pendhita Kendali Sada Begawan Anoman. Layak Petruk kendele kliwat jebul gobo dikat apa abamu. Hei,
Hei. Wih, dar kowe aja sampe. Wih, iki sing kok jaluk. Hut, aku Wih, ya, wih. Wah, wih, lo, ya. Hukus, lo, ya, wait, ya, Hukus, lo, dian, lo, dikasih mulai biar kowe cho mình gạt quê quê lô út flesh út hút hô
Minggir. Hilang nyawamu. Modar. Woi. Woi. Wah. Woi. Loh. Aduh. What? Loh. Kok? Loh. Loh. What? Iya. Oh, hai. Wait. Loh, iya, kaget. Dia. Loh, Yan. Oh, wait. Loh, Nyuwun pangapunten mboten sengaja. Sengaja karo ora rasane padha. Malah sing sip malah sing ra sengaja. Enten apa? Wah. Aku yen biyen nyawang Hanoman jaman Ramayana dadi gembong Swelogiri Ramaidu. Ning ing ngatasé saiki wis sepuh lho. Kok ya kadigdayane nganti kaya ngono. Ampun ngelem wonten. Lho iki tenan iki kok. Merene iso bening ngono. Ora sah. Mbak jare Bapak Semar iki sangune wong mati siji amal, loro ilmu sing migunani, telu widungane anak. Magepokan karya sing angka loro, ilmu sing bermanfaat. Dadi mumpung Anoman isih urip, mbok ilmumu mere kekno aku. Angge apa? Lah golek ketekan musuh rasa nganggo Anoman, tak mereni dhewe. Lah aku iso mereh, tenan geger. Sinden ustad, kedanan kabeh karo aku. Rasa mbok sah lho. Pira wis kudu ngangge biaya pira apa ya nglakoni poso apa piye aku gelem aku. Alah apa. Garenge renek sing dilat sapa. Oh iya lah ya. Ada maju.
Dempenan sapa turu kabeh? Ilang nyawamu. Bosek to. Goblok kowe. Hut, us. Hut, hut. Hat, us. Hut, hat, us. Bangsat. Arang kanjang datumu. Woi. Ha. Woi. Woi. Ayo, hilang nyawamu. Ambian koyo wong njero rebutan koyo. Ya ampun Petro to kowe mau ora lho. Macet iki biadate ora macet kok terima lho. Biar bulanan gaman ora delik ning sak kira sramarae. Ayo, li tunggale awet kabeh mau. Ya ampun, ya mledhos semono. Semangkahan grosro sesumbar
Linduk getar bumi gonjek Maludha kuntal katok mokang jalane dik Membak penyuku mambang Sang Wisnu Bathara Kang nedyong lebur bumi Waladala Wadya Balaloji tengara wong ngrembah kakehan cacang ngerda kakehan jiwa ora urung do bali dadi gotong ora patut babar pisan yen ora iki ana patih yaksa dauru sing manjing palagan tak kira ora iso rampung perkara iki ya tebak dung bandengan hilang nyawamu kowe Mandawa tata kati sayang
Arjuna kowe. Loh, Wo, woi, woi. Yo, iki lho. Yo, tak tung. Pandhawa tata katesaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana marga ana kula tobat ki kula ngrumaosi lepat kula pasrah bongkokan dumateng jengandika Ki Petruk. Ora cocok le sumbar raro ning ngarep mau. Kula nglenggono ing kalepatan ki. Nanging kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos midana dumateng kula nyuwun gesang ki. Kandhe Ki Petruk maringi palilah kula gesang bangge badhe kula ginakaken kangge srana mertobat. Nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa sarta tumindak becik tumrap sesamining gesang. Ya, tak tonton tak sekseni utak kowe. Tancut kumregut ngembah wadang Rata sumungsuh salangkep jojo Kantaran tau saya akti Pupu Iki ana menungso sing dapure kaya wedhus iso wani mlebu ning kraton Loji Tengara Subu. Dangu kalian kula nami kula pun Petruk Kantong Bolong saking Pecuk-Pecukilan. Dene ingkang wingking kula niki naminipun Bagong Ndika. Ora kula pawarta adol pangrungu kowe. Ratu Loji Tengara sing jenenge Prabu Jaya Sentika ya iki wonge. Ratu kondang kauna-unaning jagat tanpa timbang. Ora ana liya ya iki wonge. Truk ngono kondange jere Ratu Angkara Murka lho dapure ya dagelan ngono nek. Lho malah wong model ngene iki kejem malah. Wong model kaya dagelan ngene iki biasane karo keluarga iki kejem. Karo dulur kejem.
kejem karo tangga teparu kejem. Ngrasani aku ora batin-batin. Dapat sapa to iki? Ini biasanya aku ya. Ayo. Prabu Jayasenti kono sewu. Dene aku nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru. Wus. Dina iki isih tinarbuka lawang mertobat kanggo sliramu. Mula tetep ana darmaning Kanalindran sing kudu ambek berbudi bawa leksana. Berbudi iki tegese seneng geganjar mula wisuda. Bawa leksana apa kang kawedhar kudu kelakon. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Wis kesuwen udakara 32 taun bangsamu dhewe kok idak-idak mergo saka panguwasamu sing ngumbar kamurkan. Mula dina iki yen syukur kena tak elekke wae dene ora kena tak elekke. Mbok menawa wiwit dina iki jam iki kowe kudu mudhun saka kursi kelungguhan ratu. Wah, gibeng dengklek-dengklek kowe. Bang, oke. Wah. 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 Jar we. Wah. Ot. Ot. Woi. Hei. Nyandi we. Hut, ush, hut, hut, hut. Po. Ingkang wini suda dados Narendra wonten negari kasebat nadyan tanpa pangaribawa sarta prabawa nanging hambet bawa leksana rina wengi nindakake perintah sarta hukum kanthi tansah gembira ing manah ketitik sira tumpang sikil ledek jejogetan srampat.
Pantes ora aku ngangge kuluk. Nggih nadyan kaya kukusan ning sae. Nika sampun ngantos tetenger Ki Petruk nanging kedah men wibawa salin asma ngoten. Ya. Seksenana. Aku dadi ratu ning Loji Tengara iki ora saka karepku dhewe ning merga suarane wong negara kene. Hah? Saka tembung Petruk aku bakal ganti jeneng. Ya kuwi kanthi tetenger Prabu Tongtongsot. Wong ki bakal kantonge kosong yen mung nglesot. Mula aja mung nglesot prayoga tumandanga. Kowe diparingi tangan krembyahna, diparingi sikil jangkahna kanggo murakabi anggen urip. Seksenana Ratu Loji Tengara Prabu Tongtongsot. Ora kleru panyawangku. Ki patih negara kene mbiyen kowe yaksa Dauru. Apa karep merong Kampojingga? Parembali karo Prabu Tongtongsot. Mboten, Sang Prabu, mboten. Kula sampun tobat, kula sampun nyuwun pangapura. Nggih kanthi mekaten kula nderek bombong, nderek bingah mugi-mugi ndika anggenipun dados ratu saken beta dumateng katentremaning praja mriki namung kemawon. Mbok wonten lilaning penggalih Sang Prabu paring pangkat dumateng kula. Kula mboten gadah pakaryan napa-napa. Kowe kudu leren kula nyuwun pangkat. Kula riyen dados patih niku ngetakke dhuwit atusan yuta. Monggo anggen kula dadi patih niki nembe 2 taun cara wong petung dereng entuk pulian. Mula kula nyuwun paduka paringi pangkat klerumu ya ngono kuwi lho. Budaya kaya ngono kuwi lho sing elek iki. Kowe dadi pangarsa praja Sentana Negara mung arep golek pulian. Nek sing salah ku ya malah penggede dhewe kuwi. Mergo saiki wong dadi Sentana Praja ki ragate akeh ora mokal. Sawise wong ngetok ragat akeh banjur dadi Sentana Negara mesti wae golek pulian. Ngono kuwi kelakuane doan. Kula nyuwun pangkat, nyuwun dipun paringi pedamelan. Ning kowe lahir batin ngabdi marang kawula. Lahir batin. Kowe tak wenehi pangkat senopati aja nganggo jeneng Yaksa Dauru ning nganggo tetenger Renggani Sura. Matur nuwun. Allah nuwun sewu. Amit pasang Kalimantabe tinebena saking siku denda. Sang Prabu kula ingkang abdi pidak pedaraan 2 saudon 3 sauruban. Kula pun bakong ingkang sowan Sang Prabu. Menawi sowan kula menika ngganggu dumateng kamardikanipun Sang Prabu, monggo anggenipun badhe matrapi pidana jumbuh kalian lepat kula Sang Prabu. Iki ngucap apa to, Gangga? Nadyan to jeng andika menika tasih pamili. Nanging kula ngrumaosi kula derajat kula kere ndika pun dadi ratu, kula nderek bingah, kula nderek mulya. Gandeng anggenipun berjuang sampun paripurna. Dinten samangke kula pun bagong nyuwun pamit mugi-mugi jaya sepanjang maca Sang Prabu Tongtongsot. Dah.
monggo menawi badhe paring pidana gosek to ngengkel ae to iki. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Aku iso dadi ratu neng kene iki mergo perjuangan kita berdua. Kita adalah dua sejoli. Upin Ipin aku ora nutup mripan buntu kuping. Tanpa labuh labete Bagong, moka Petruk iso dadi ratu ring Loji Tengara. Apa iya? Wah, gaya. Kowe rekoso, aku ya rekoso. Petruk mulya, Bagong ya mulya. Patihe kene rung ana, Cah Bagus. Aku masuk dadekne patih. Patih no. Hei, iki Demang. Adiku dandanana cara kepatihan dadi patih Loji Tengara kene. Jenenge Patih. Siapa? Sapa? Lintang Blasu ya, Truk. Ya, Patih Lintang Blasu. Ngobrol dandosi iki Bagong. Sing tukang mulas roh ngene iki batine gojok. Ora pawakan dadi sentana ngangge mekutha gatel. Yayi Patih, punten dalem sewu Koko Prabu. Piye kabare tata titi tentrem ing Loji Tengara kene? Punten dalem sewu Koko Prabu. Piye ayo tentrem kabeh miring sambe kala punten dalem sewu. Dapurmu sane mek punten ae. Wis Patih. Jan apik kowe dandanane saimo ketok gandhen kok. Aja dilok-lokne to ngene iki. Ngene iki timbangane nganggur. Ya. Demang Josikon anten dawuh Darma Setu wonten dawuh Darma Jeruk wonten dawuh kowe kabeh dadi sentana negara kene nindakno jumbo karo dharmamu aja nganti jiret rasane kawula dasih. Aku duwe panggayuh, duwe panjaluk kanthi aku dadi ratu, para kawula kudu bisa nggayuh katentreman adil makmur Kerta Raharja. Ya angsuk semadile luwih payung ana panjenenganing ingsun. Anoman, punten dalem sewu. Anoman. Punten. Sampe gede-gede kan. Kayak apa mula kok dibunder-bunder tok. Wonten dawuh sinuwun. Saiki kudu njesekne adil manut kabar sing tak tampa jare negara Loji Tengara kebawah keperintah tegese negara cilik sahandak pepayunge negara Ngastina apa bener? Prayogi ndangu ki lurah Josikon kemawon. Bener ki lurah? Nggih, mriki menika kebawah keperintah negari Ngastina ning ya ajur mumur kahanane. Tegesipun lenga bumi mutiara ing wonten negari mriki dipun kedhuk dipun keruk mung kanggo wong Ngastina ning kene sing duwe laladan malah delak-delak uripe kabeh.
Mriki iki mdo nanduri babakan tetanen sing hubungane niku kali bangsane pangandi sing pari lan sapanunggalane. Winih niku regane larang, ning regane gabah niku murah, ning bareng tuku ning Ngastina regane dhuwure ra ukur. Tegese Ratu Angkara Murka ramung sing jenenge Jaya Sentika klebu Ratu Ngastina Duryudana ki Angkara Murka. Aja trima bab Angkara Murka sing ombro-ombro iki. Anoman kowe tak dadekke pujangga kraton kene nganggo tetenger Resi Mayangkara. Kowe prapta utawa swana ana ngarsane Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Sanggiten sing rungsik ngangge tembung kowe ngampila dampar ke Prabu Ngastina engko dhewe mesti mudeng. Yen ana rame tak diadakane Duryudana yo tambange pangestu. Thank you.